Respetjordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Komunikasi Dienst Suriname. Ona intino Senin, tanggal 29 Agustus, Bapak Presiden Chandrika Persat Santoki kunjung ona ing daerah Kabalebo, kanggo parepatan Vereniging van Inheemse Dorpshoofden in Suriname FITS, Kaping 8. Ona parepatan iki podo rapat kanggo hak Inheemse Volken, ugo kanggo beleidsprograma kanggo wektu 2022 tumeka 2027 sing wis disetujoni. Ona dina setu tanggal 27 Agustus sing wis kepungkur, daerah Santigrung Gramang Leslie Valentine disetujoni karo tradisional kesah kanggo mimpin daerah iku. Perjanjian dening Bapak Presiden Santoki, tradisional kesah diakoni lan sesempatan dipenerake lam dikenceng ake. Kanggo kesalahan-kesalahan ono ing daerah iki, kesalahan-kesalahan diputus ake struktural lan lestari lan presidensial komisi sing wis dicumeneng ake. Nyambut kawe peparengan antarane Suriname Standard dan Biro SSB lan Biro for Indian Standard dan OSD disambung. SSB Direktur Cheryl Parker lan Dubes Shankar Balachandran Uwes ono dina Selasa tanggal 30 Agustus sing wis kepungkur tondo tapak Memorandum of Understanding wiwit taun 2013 wis ditetepi. Lispetjordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Komunikasi Dienst Suriname.